harus amanah berjuang demi rakyat. Ayo semangat. Seperti apa kemudian tanggapan juga dari pegiat anti korupsi soal ujung aliran dana Syahrul Yassin Limpo ini, termasuk dugaan adanya dana dalam kasus pemerasan pimpinan KPK. Dalami hasil penggeledahan yang dilakukan di Kementerian Sosial untuk kasus korupsi bansos. 10 juta, ya tak jemput 1 juta ora bakalan tak jemput. Nah laporannya piye? Yo pangkat tak terus 10 juta, wong yo ora bakal diperiksa siji-siji. Tapi aku titin. Santai ae iki kumu enek kesempatan wong yo ora mendina rek duit sampe iki. Dina, iki laporannya 10 juta, tapi warga mau nomor 1 juta, iki selisih 1 juta. Ora mungkin, iki pasti salah ngitung. Iki wis tak periksa ben pindho lho, Bu. Aku duwe bukti fotokopi bank. Enek penarikan 1 juta sing ditanggungan Jadi kalian nuduh aku di ketua RT loh. Gak mungkin aku nyolong duit bantuan. Dina, aku wis krungu langsung teko Salsa. Sampeyan tau sing njaluk duit kuwi dijupuk lan diganti laporane. Iska, lo percaya wong liya timbang aku. Din, aku ora iso lek memang terus iki kabeh rencanamu. Buka laporan hasil saiki lan rekening bantuan saiki. Lek ra nyolong mestine ra wedi lek diperiksa. Pak Ren yang menjelaskan saiki ditanya tentang proses. Nah, itu soal jabatan, itu soal pertanyaan Cukup iya aku ngaku salah, aku sih njupuk duit kuwi amarga aku pengen urip lebih mewah, tapi aku saiki ngerti lek aku salah. Kan aku ning kene ya salah, mergo manut lan ora wani nolak. Duit iso digoleki, tapi dadi wong sing dipercaya kuwi akeh golekane. Saiki kekarepane kabeh sampai bisa tanggung jawab lan sampai bisa aku bakal balik NKP lan aku bakal bersekolah jabatan RT. Itu tidak pelajaran, serahkan ada manfaatnya, enak di sini.